ya Nit ya. Alhamdulillah. Monggo Cahayu. Suka pari suka sawetawis kula nyuwun wekdalipun 5 menit mawon. Leres Cahayu monggo. Niki makarya wonten dalemipun. Panjenenganipun Bapak Mesirun. Dalasan Ibu Fatimah. Sekalian ibu anggenipun dawuhaken Kin Putri sampun kaleksanan mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin amin. Dedonga nggih Bapak MC mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kawula tinimbalan mriki wau lumantar grase lamua saking Jalan Sawu Magetan. Sawu Magetan alhamdulillah. Suka parisuka sawetawis mergi tesih wonten acara nggih. Manggala loro Putri Domas loro. Mriko ler nggih Mas. Nggih ngetan. Mriko etan. Heeh. Mriko etan, mriko kilen. Kidul. Mriko kono lor sing ana kidul. Nek kono etan Cahayu. Manggala sisih kidul maju.